Jenenge Nyong Arka. Nyong iki jegong nang kelas 11 SMK. Ing salah siji dina HP-ne Nyong ilang. Nyong bingung banget amarga nang HP kue ana tugas-tugas sekolah. Zaki kancane Nyong ijik-ijik nyepaki Nyong. "Ar, kok kenang apa? Kayaknya nesu temen. HP-ne Nyong ilang, Zak. Nyong bingung banget. HP kue ana tugas-tugas sekolah. Oh alah Ar, jajal takon bu guru yo." Akhire Zaki lan Arka mlaku menyang kantor guru nemoni bu guru. "Assalamualaikum Bu." "Waalaikumsalam." "Loh Zaki, Arka, anak apa?" "Niki Bu, HP-ne Arka ical." "Oh alah Ar, si kepriwe? Ilang nang endi sih?" "Mboten ngertos Bu, wau kula tinggal teng kelas. Jajal digoleki dhisik, mbokan keselip nang tas apa laci." "Nggih Bu, matur nuwun sanget." Zaki lan Arka akhire mengkelas nggolet HP. "Ar, iki HP niku udusi." "Ih iya Zak, ketemu nang ngendi?" "Nang laci, anu keselip buku pelajaran niku." "Oh alah iya, suwun ya Zak. Ngesuk-ngesuk aja sembrana maning ya Ar." Amanat saka cerkak kasebut yaiku kita kudu luwih ngati-ati lan teliti nalika nyimpen barang penting kaya HP, utamane yen isine tugas-tugas sekolah. Saliyane kuwe, duwe kanca sing gelem nulungi nalika kesusahan kuwe penting banget.